Wong ki nek sak aku ki anu lho, pikirane iki wis nglumohi ngono lho. Ati karep. Ning raga ki wis anu ya. Dopi. Dopi. Dopi yang Aku ki ngrungokke suaramu ki umurku tambah. Mas aku ki aku sing kaya umur 23 ngono. nelungsungi berarti niku. Iya. Pepet nerak saya penak to, Nok. Ora aja iki tak setelane iki pepet. Dadi wong iki sarwa mepet. Miki lek ra dipepet nih ora iso mlebu suarane. Yo. Karo seneng. Aku anggerane ngadeg ngono iki wis brinding. Aku yang mbiyen pacarku Nanda, saya kok ganti-ganti. Enggak. Suara loro bagus loro pisan ya. Nah, piye nek golek swara baguse kaya ngono kuwi angel lho. Loro ki baguse meh padha e. Siji ngiringu brengos, siji ora. Ngingu brengos ki ora gareme kok ya ora ngingu. Wis brengos ora, rokok ora mau lanang piye lho. Maru. Suaramu ki jan tenan kok nduk pulih. Kok upama aku duwe kureng ki pulih. Kok upama aku duwe penyakit ki waras. Aku ki karo kowe iki tresna tenan lho. Ning kowe sajake ora pati melu karo aku.
Kamangka nek tresna niku kula biasane nyuwun. Nyuwun sing kok karepne iki nyuwun apa? Duit. Lho, ya mesti ta waton kowe ngomong pira ngono urung tak cukupi to. Lho nggih mila nggih. Oke duit sing ora kangge. Oh mabrut. Iya. Dadi duitku ki nek omah ki ora kangge ki akeh. Maksude ki urung digunakke ngono. Dadi kowe butuh pira-pira ki ya mesti apa kok ngituku apa to? Kula. Heeh. Anu, kalung kula kan kadol dek wingi. Kalung Kalung. katok ki apa, Nduk? Kalung kula anu tumbas wedhus. Sik to kowe kok kalung kok nggih tumbas wedhus ki maksude sinden karep ngingu wedhus ya apa arepe ngarep kok? Nggih, kan seniman niku kan mboten setiap hari ada job. Ngoten. Harus ada sampingan. Nek sampingan ya aja wedhus to. Lah napa, Ma? Wedhus ki medeni lho. Lah kok Wedhus ki nek lanang iso ngamuk karo mongko sing duwe wedok. nggih kula tumbasnya wedhus wedok. Oh. Nggih, mengke kula nyuwun tulung Mas Meri kon ngaretne. Nggih. Lah mengke kan lek moro-moro meteng nggih Mas Meri niku dadi sasaran. Ya tidak salah niku ki. Ayo lho. Mas Ya, diaturke ya. Tintingane melak, Mas. Nang napa? nang ning nang. nangis sajroning atiku. Sampun. Lho, aja no. Aku ki karo kowe ki demen ngene aku ki suwengi sing nembang kowe tok wae demenku ora jamak kok. Ana kembang-kembange mlati, kembang mlati tironce-ronce. Nadane anu Mas. D minor. D minor. Ana kembang-kembange mlati, kembang mlati tironce-ronce. Awakmu no. Wong mayung merati ya kuwi aku dhewe. Ngoten to, Mas? Iya. Anak kethek jenenge kenthi, anak bebek jenenge meri. Jenenge Mary. Napa? Anak bebek jenenge meri. Oh, Meri. Lanang zaman saiki. Wong lanang jaman saiki senenge nglarani ati. Wong lanang jaman saiki senengane nglarani ati. Salatullah salamullah ala toha rasul
dudu buah duku. Buah duku iku senenganku. Iku senenganku. Aku ditolak karo calonku. Mergane kurang ayu. Aku ditolak karo calonku. Bareng kuwi wong sewu nyedeki aku. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kembange jambe, kembang jambe mayang jenenge. Aku rapi ra golek baguse, sing penting dawa anune. Anu lho maksudnya dawa pikire ngoten. Jadinya memikirkan jauh ke depan. Jadi ke depan itu Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dawa anune piye Mas? Dawa pikiran niku lho mau memikirkan jauh ke depan. Menyang pasar tuku wadus, waduse dipakan godhong, nyerak mriki wonten dalang bagus, inggih menika Kisun Gondrong. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wonten sembah nuwun matur sembah nuwun. Sepel tibake kula mau kalih mriki. Apa? Sepel kula kalih mriki. Kok sedata ngomong sepel arek nyanti ning kene wis tak slameti kok kowe. Yo, diaturke kowe Jaipong. Nggih. Sing nembang sapa? Jaipong nek belok barang to. Sing nembangin Nanda. Monggo, Mbak Dia. Iso Nanda. Mbak Nanda Nanda iso? saged. Oh, Mbak Nanda khususon anu Nanda nyimpen malah- tenaga mengke blendrongan. Malah kemuwayu tur Mas aku. Ya, gawe sepot ya, Nduk. Terus dintak tutak ndelang-ndelang tutak. Engko pas jam 12 engko diaturke iki ora ana lawake. Dirawuhne karo Bapak Sumarno. Aku nggih, mangke nggih. Kedap ngene. Ya.
Dina